Dan dia kurang ajar teman kena kupingnya lagi. Wah. Kan mesti foto ya orang enggak rampung-rampung ini piye. Nang petot-petot malah. Pot ramut. Woi. Eh usung ire fotone re. Iki impon, Pak. Yo menek to mosok menek to kabeh to gowo. Yo sik to alon-alon to mlakune bepol kok. Wong kon usung botoke mau kok iso angel ra karuan. Iki dak usungi no, Bos. Nek siki. Korene kabeh mut. Tukang kok rewet ae. Tukang ora kan ngomong. Iki lho nganti sore malah ora rampung-rampung piye engko nek ado iki. Mandore. Wong garek telung tarikan iki lho. Arep barno apa ora iki? Lakune ade pol kalau bos-bos. Wong ora sabaran kula wong dijikono kena kok ora sabaran kula. Lah iya mulakno sing cepet ngono nganti sore iki. Omong ae. Burungan ora rampung-rampung lho iki. Gemes ta iki. Ya jadi kabeh iki karek pasang jos. Ayo mat. Iku tak dikono aduh. Ya Allah, langsung botok kok loro-loro ngene iki iki model apanan iki? Abot bos, mlakune aduh kulo aduh pol kono. Kowe niat kerja apa ora jane iki mat? Yo niat ta iki tak usungi loro-loro ngene kok bos. Langsung botok iki ya 10-10 ta 20-20 ngono toto sing apik. Abot. Wong botok ngene kok abot iki lho. Wis tak ngene kono ning kono bae engko tak dikok ke botok. Aduh dadi bareng kok. Ya tak usungi botok sik engko lagi tak gakno aduh. Tukang kok kakak ngomong. Tukang kakek aneh ngene lho. Tukang sambil gelap ngomong. Nek kok ngene iki piye iso botok sok. Loro-loro ngene iki ya ora rampung-rampung. Alah. Saan ora rampung-rampung, ora di duit ngene iki. Ngomong ora berbar mangan tawon ta mangan opo ngomong ora berbar. Botone wis di koyong ini kabeh eli-eli usungi luru-luru sangat cerewet ae lho. Lho dikandani kok dikono aja luru-luru ngono lho mat-mat. Eh munggah gunung kae lho wow. Jerune pala kesel bos. Gunung apanan ri malah linggih ning kono iki. Udut-udut sip. Aja ben ning kono anggere narik benang sik nuk tukang kok kakak ngomong cerewet yo. Engko tak gawe nado iku anggere ditarik benang sik. Kuwi iki jawane iki piye? Iki wis sore iki kok. Malah ngono luru-luru akhire jukone re cepet re lah. Tukang perintah emang jane pol tukang siji iki. Cepet ae lah cukup kan kok ora oleh. Mlaku kok alone koyo ngono iki niat kerja apa ora? Nah, su tukange. Tukang koyo kon. Aki. Malah gawani loro-loro 10 ngono ri. Apa 20? Abot iki botone teles. Kurang ajar temenan iki. Wow, kok siji malah ngene iki. Ijane niat kerja apa ora mataku tak tekok karo kowe mata. Yo niat apa, Bro? Ngene iki lho. Aku yo padha kesel wong ngusungi ade ngono dolan sampean ora gelem wangi. Aku kerja ngene iki apa rempah kae ngono ngiwangi jenengan kok se. Ngene iki. Kok terus tak gawe aduh. Yo aja gawe aku emosi rimet. Rentah kae. Aku sabar ngadepi kowe ngene iki sabar dino terus kok. Sabar dino ngadepi kowe terus ngene iki kok malah. Si dia tepi malah koyo ngene ora ngerteni tukang eblas ngene iki piye asline kowe iki. Mbok aku tak udan-udan sik, tak nganu-nganu sik. Tukang ngomong iku lho dipasang sik dinganu dipasang adane dipasang nganggo apa gue lemah tarik benang-benang sik ditarik benang sik tarik iki tak tarik iki lho wong kok cerewet adane di adane iki kayak adur ya akhirnya lah pasangane iki denger kesel apa ora bos mau linggas dulu kok mosok kakak ngomong ya bos pasang gotong mosok karo kena kok mentolo men ngono bos oh gua kok lora-lora gini lah gua ae lah apa lah aduk ora ono blas kenek kok ngene iki modele. Wah lah apa? Ora mbok gaeno aduk salahe. Wah, kowe iki tak jikono adu-adu kok ora menghargai kenek iblas mah. Lah terus aku mbok kenapa kon turu ngene iki ora ono adu. Iku dipasang-pasang sih, dipasang benang sih. Pasang opo iki tak pasang benang iki lho, Mat. Slamet. Iki mudeng ta ora jane iki dadi kenek ya ono ya ini iki. Tukang kok manjane super manjane pol aku geting aku gemes ngenek kowe ngene iki ya. Ya wis ora usah ngenek aku nek ngono iso golek tukang liya kowe. Gak no aduk tau orang ini orang tak gua ikat apa lagi botol nih. Kulo ditoto-toto saya benangnya ditarik saya bos. Toto, tak toto gitu mat mat. Pasang gua apa? Gua berangkal. Pasang berangkal ini. Akhirnya kayak ngadu lah.
Aki mat, kangen aduk mat lah. Ket mau kok. Iya, iya. Serba aku tak leren dulu. Wong kok leren lagi lo, wong gue nih botol luru-luru. Wong karo mandiri orang leren, wong karo tokangi kok. Gue nih botol ket mau luru-luru kok iso. Ah, ngele kok bisa gue yuk. Lu. Wah, apa gue mat? Gian nih. Kurang aser, mat. Kena gini lagi. Wah. Tukang kok. Angel pol. Trewet. Tukang maja. Ora ngerti kena lagi kesel. Perintah ae. Kage bali. Kepro ndase iku. Tukang wis ora bejadi wis. Buang-buang. Tukang sapa apa mongkon jabur. Tukang manja wis. Mosi ngene iki malah wis.